Di rumah aku duit iki 100 luwe kok malah iki. Cek, tuku opo tuku. Sing kurang. Cek tak hitung enak. Iki bener seket. 2000, 2000. Duit iki 100 luwe. Kok kalau gorengan sego wifi ikan tok kurang tok bukan gorengan ini emang gue ijik masa tak kenal noleh rono pancen indah sinarnya urip terus yang ini ya disyukuri hawane adem gak ada pikiran duit-duit di sini seneng duit seneng ranti duit ya seneng ya pangkah golek ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi ya tebu legi pahit ya kopi model anyar ada kali ada terudak kali wah zamannya zaman no dari ini tak nom mulu kan teman ada kali ada pakai terudakan ini lah udah yo patut lesen lah kurang terudakan ini mau aktif ya ini aktif apa lain ini loh, taruh ngerti mau ngatus tapi itu wakah terus ini nemoni kowe ini takok apa duit kowe demi kan metu karo kowe kan 100 luwe nah kok ini kok malah 100 warung di bumi kae iya jadi kok kalong kok piro Sego loro, pipi, gorengan, dewa piro? Nanti oke di bumi maksudnya gede piro weh? 120, 120 jek, jek 100 lagi. Ya, sego loro, kita 1000, ya toh, sego loro 1000. Wifi loro ya penaan 2000 aku wedang kopi berapa apa ke aku kopi benar-benar loro 4000 toh 4000 berarti rolas karo 4000 16 lah gorengane ke 15.000 warung goreng mana apa ini loh tak gue nganti turah-turah kan alah berarti berapa 16.000 karo 15 terus siji gorenganmu 15 kalau 16 terus siji gue gorengan ini gue apa tak omongnya kira kesakake sapire gawane kabeh ini ngomah nggak bisa tak gue malah mengklir Allah seperti kira duit 120 kalongnya terus siji berarti kudune cek 80 iya jan seperti hilang 30 lo juga rokok pernah iya ini piro ada salah sangkemu amo surya kayak gitu berarti cek kurang no malah Raden nambahe kono no iya lah sesuai berarti pikir sih
Gede-gede. Kene omah lho tak hitung terus kok sik pancet 59 kuwi. Lha jika rokok ngadah lho sing akon sapa? Aku tak omongi aku jika rokok orang-orang ae wis ngono ya. Memang jika rokok orang ngadah. Terus genah lho nggih. Yo wis nang ngene iki. Jadi kebengi rono anu ade peti kurang piro wi rokok Surya saiki 17. Pra 2000 yo nambah 4000 lho engko marang dhewe. Kebengi rono ya? Iya. Ya wis. Ya wis nak saiki wis padha genahe yo gak usah tek kirtoni ana yo kabeh engke wis jenenge wis ki wis barang wis kadung yo wis. Gak usah diketoni ya. Nah wis ngono. Lah iki malah ade sing diutang karo warung. Iya. Lah rokok icip ora? Tak. Nggo saler lho. Mbok kene sapa asing mbok dol neh ta. Yo ora. Nyeper nyumet ki sak nyumetan loro. Cangkem ora cangkem kayak sepur geneng ae kok. Wis ngene Kang. Timbang pikir teman-teman. Ya piye? Mumpung ini pabringan yo menak adem iki. Ya. Mumpung kaline yo cedik, ayo golek urang. Oh iya. Buat goreng. Iya. Ya. Sip. Ya, ora yo. Masuk, Pak Di. Nah, lha ora. Urang gowet iki. Manggone ning serumet ngene iki. Tenang. Ya sama tak salin sik ya. Nah, yuk, beli orang yuk. Ayo kita sekarang mencari orang. Ayo. Ini carane lumut iki iki. Iki lumut. Lumut loh. Oh. Orang ini lumut ya. Kalau menawa nak nemu emas, emasnya wong-wong. Nak ngarani rumput apa ya? Iya kena loh. Ini nak ngarani rumput laut. Nah ini kene yo rumput aut. Iki yo aja wis pelek lho. Iki kena iki. Iki buat barang ngene iki. Barang-barang kena iki nggo anu. Ya contohnya ya, rambut. Oh. Kalau ya. Rambutnya bro. Oh, kena ya. Ya tuh pelek lho. Dasar teku iki lho kena. Lah. Ini keren, kena. Ana yang desa Mas. Terus pelekno. Ini kena gulawo.
Wah, ngono kan. Stop ya. Oh. Itu loro. Sabar bro, ini sini. Ada ikan tong. Ini berapa? Itu berapa ya? Ah, boleh orang angel raram. Akhirnya gampang. Nah, baik gampang baik kabeh iki ngene iki ya. Kan nyepelek tembung gampang ki yo angel bae. Tak kira lak penak. Ya ono kok loro tok. Untuk loro tok ki lho. Timbang anu ya tak tole bro. Tarik batore. Ambil pangan mula kabeh ki aja nyepelekno tembung gampang ya. Aja wani ing gampang. Samu barang apa wae ora bisa takon. Piye tenan contone kaya aku ngene iki lho. Tak kira golek urang ki penak to. Kae wangel. Angel. Wis, adus